Wih, banyune jos e. Wah, gayeng ki engko mancing ah. Garung-garui. Ah, njukuk pancing ah, mancing. Wih, gedangnya mateng kae. Hah, tak omong sik duwe ah, ben ditegor. Nek pancodot. Lagi apa-apa ini adol empring wae apa yo? Alah, nggih kurang lagi rokok. Bos, Apa? gedangmu mateng kae kali kae. Lah kok ngurus-ngurusi gedangku gara mau maling apa priwe? Ya ora nggur ngandani kene lho, Bos. Gedang mateng. Lah kok urusan ae? Hah, diandani kok dibles. Wong anggotane ngurusi urusane wong wae ah. Mbok ben tak ketok ya bene, bosok ya bene kok urusan kowe ah. Hah, wong diomongi kok malah ndana maling kene kuwi. Ngedok tak nengke wae kok. Bos, rene mampir. Lah diroleh mancing. Lah iki oleh gedang ya. Oh lah petok nek kowe kok. Lah tunggale ndi gedange? Lah ya tunggale tak dol to, Bos, ge tuku rokok kok ya lah. Wong kene pailit ra ndek apa-apa kok.